Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Oh, si Iran. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahmallahu taala wa nafa'ana bi yaumil fitr. Amin. Waqat kila teman-teman diucapno apa si diucapno la talumil mar'a ala fi'lihi wa anta masubun ila mislihi man zamma syai'an wa ata mislahu fa innama yuzra ala aklihi wala la talum ojo maidu siro al mar'a ing wong suici ala fi'lihi korona penggaweane mar'a la talum ojo maidu siro al mar'a ing suici ala fi'lihi korona penggaweane mar'a wa anta kalute siro mansubun iku tinis berno ila misri manas padane fi'lihi kowe ojo maidu wong mergo penggaweane kalau memang kamu iku tinis berno manas padane penggawean atau kalau memang kamu ngelakoni penggawean seperti itu. Man utai sabani wa zama iku maitu sabu man syani siji wici wa ta'ala nekani sabu man mislawin sepadani syai'an sabani wong si maitu sesuatu dan ia nekani perkara si madani sesuatu tadi. Man utai sabani wa zama iku maitu sabu man syani siji wici wa ta'ala nekani sabu man mislawin sepadani syai'an iku fa'ina ma'yusura mukaan sini di celo opo alaki opo ingatasi akaliman maka akali orang tadi di celo. Kau nama Yusro mau kami sini dicelo alaqi apa yang ngasih akal iman. Yes. Walas nalan orano kita nani ngarep nasabu kita. Bihada anal amro bil ma'ruf yasir mamnu'an bil fiski. Walakin yaskutu asaruhu. Walas nalan orano sabu kita. Iku nani ngarepno sapa kita. Biasa kan iki syair. Kita orang ngarepno anal amro istine perintah bil ma'ruf kelawan bagus iku ya siru dadi wa amar ma'ruf. Mamnu'an iku dilarang bil fiski kelas fase ke fase ke wong sing amar ma'ruf. Ora ngarepno ngono kita. Cuma walakin yaskuta meniku gugur apa asaruhu labete amar ma'ruf. Anil kulubi saking labete gugur anil kulubi saking pira-pira ati biduri fisik kelan pertelane faseke muhtasib kelan sebab pertelane faseke muhtasib wong sing amar ma'ruf nahi mungkar iku nek tau faseke maka labete amar ma'ruf nahi mungkar iki gugur dari atine wong sing di muhtasab aleh biduri fisik kelan pertelane faseke muhtasib pertelane nasi marang manusa waqad ruwiya mangko temen diriwayatno ana sing sahabat Anas lanu kola apa sing diwerno akola dawa Anas kul nama terkito ya Rasulullah ya Rasulullah lana mur bil ma'ruf orang perintah sawo kita bil ma'ruf iklan bagus kata nak malah singgung ngelakoni kita iklan ma'ruf kulis kabari ma'ruf wala nanhalan orang nyegah kita an mungkar isai mungkar kata Anas tani basing ngetui kita hu ing mungkar kulas kabari mungkar ini nabi kita membuatkan burun amar ma'ruf sampai kita ngelakoni ma'ruf itu sendiri secara seluruhnya. Kita membuatkan burun nyegah kemungkaran sehingga kita sampai kita ngedoi kemungkaran mau secara seluruhnya. Kata Anas tani pasti ngedoi kita hui mungkar kul lahu sekabini mungkar. Barang kita matur ngono fakwala mengkodawu sawa kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bal muru balik perintah sirokabi bin ma'ruf iklawan bagus. Wa ilam tak malu khalisan ajan orang ngelakoni sirokabi bin iklan ma'ruf. Kulis kabarin ma'ruf perintah wae kelawan bagus kowe lajen kowe ora iso nglakoni dhewe wan haula nyegah sira kabeh anil mungkari sing kemungkaran wa ilam tasani bukali senajan orang ngedoi sira ku ing mungkar kulas kabarin mungkar kowe supaya nyegah kemungkaran senajan kowe ora iso ngedoi kemungkaran itu sendiri secara seluruhnya wa ausalan wasia sobatu salaf setengah ulama salaf banihi ing pira-pira anake badu salaf. Pakola mengkodawu sahabatu salaf. In aro dalam ngarepno sawahadukum salah sini siro kafe. Ngarepno ayak muro yang terperintah sawahadukum bil ma'ruf iklan bagus. Wal yuatin nafsahu ala sobri. Moko becek
netepno sawahatukum naseng awake ahatukum ala sabar sabar. Amun salajene kowe ngarepno amar ma'ruf supaya awake ditetepno marang sabar, sing sabar. Wal yasik lan becik kumandel sawahatukum bisa bi kelawan ganjaran minallah sang Allah. Supaya kumandel oleh ganjaran sang Allah. Faman mangko te sabane wasi kaya kumandel sapa man. Wasi kaya kumandel sapa man bisa bi kelawan ganjaran minallah sang Allah lam yajid mangko ora nemu sapa man. Masal aja eng makanan ini utan demai piloro. Pene wong sing kumandel marang ganjaran sangka Allah maka dia tidak nemu makanan ini piloro. Jadi dilarang wong ora kroso. Faizan mungkin alikane mungkin-mungkono. Aosobatu salaf benihi fakola in arota ahatukum. Min adabil kisbaik sengasangin piro-piro totok ramani amar maruf na'i mungkar tautin nafsi utai na tepno awa-awa ibang si mutasib ya. Tidak tepno ala sabi ngasih sabar. Walidhalikan korona ari tautin nafsi ala sabri korona bareng nasab Allah subhanahu wa ta'ala asabar yang sabar. Bil amri sabar kelawan perintah bil maruf kan bagus. Fakola mengkodawu sabu Allah hakian khali cerita anukmana sengke lukman. Piye Allah dawuh sing nyeritano dawuh ke Luqman. Ya bunaya he anak lanang cilik ingsun ke Luqman. Ya Luqman dawuh ning putrane. Diceritano dening Allah dawuh ke Luqman. Piye dawuh ke Luqman ya bunaya anak lanang cilik ingsun aqimi sholata wa amur bil ma'ruf. Aqim jumlana sira as-sholata ing sholat wa amur perintah sira bil ma'ruf lan bagus. Wan halanya ka sira an mungkar sing kemungkaran. Wasbir lan sabar sira. Alama ingatasi perkara asaba kang kenane apa makane sira kowe amar ma'ruf nahi mungkar lan kowe sabar terhadap perkara sing menimpa awakmu. Jadi karena Allah sabar bil amar ma'ruf. Wa minal adabi lan iku sing ngasih pira-pira tata krama ne hisbah. Taklilul ala iki utahe nyithikno pira-pira cantolan. Uta nyidikno pira-pira cantolan kata layak sura sing ora akeh wa khofu wedine mutasib. Dadi nyidikno cantolan sing kok wedine mutasib mau ora akeh. Waqat utamai lan medhot tamak. Medhot tamak dipedhot anil khalaqi sing pira-pira makhluk kata tazula sing kok ilang anu sing mutasib. Kata tazula sing kok ilang anu sing mutasib. Awal mudana atau apa mertambuh. Waqat ruya mengkotan riwayatan batil masyai sing setengah masyai apa anahu setune kelakuan ikana ikana ikula ketui batil masyai sinaurun apa sinaur rasi wakala ana sobatul masyai ya kudu iku ngalap sobatul masyai mingkosobin sangking tukang jagal fi istiwari yang dalam tanggane batul masyaya kula yaumin yang dalam sabendino ngalap syaane suci-suci minal hudati sangking budat piro-piro kelenjare hewan itu di sinar kronorasi ini batul masyaya hati batul masyaya duwe rasi. Setiap dino pakane rasi iki adalah budat kelenjar. Nah iki mengambil batul masyai dari tukang jagal sing dadi tanggane. Waro'a mongko mirsani sa batul masyai. Alko sobing asih tukang jagal mirsani kemungkaran-kemungkaran. Suatu ketika batul masyai mirsani kemungkaran yang dilakukan oleh kosob. Fadakola mongko manjing sa batul masyai adara ing omah. Awalan indalan kawitan wa akhrajal ngetono sobatul masyai asinaura ing rasi. Terus masuk ke rumahnya sendiri, terus ngetono rasi. Setelah ngono, tumaja'a kari-kari teko sobatul masyai teko ninggone kosob tadi. Wata sabalan amar ma'ruf nahi mungkar sobatul masyai al-kosob ing asih tukang jagal. Fakola mengkong ucap lah umaran batul masyai soal kosobu tukang jagal. Lau tian naka ora paling temen ingsun kae sira badhe zain dalan sabadane iki eta saba syane suci-suci li sinau rika krana rasi sira wis moh iki sabar iki mau aku paring
pakane rasimu. Iku rupane kelenjar. Faqala mongko dawuh Batul Masaih ma'ita sabtu alaika. Ma'ita sabtu ora amar ma'ruf nahi mungkar ingsun alaika sisiro ila badai ikhraji sinar kejawa dal sabatane ngetokno rasi. Aku ora amar ma'ruf nahi mungkar kepada kamu kecuali saya sudah mengeluarkan kewanku rasi dari rumahku. Wakot itu ma'ilan sabadani medot tamak mingkasai siro. Wis. Wahuwa kama kola famal lam yakto atomak minal kholki lam yaktir al hisbah. Wahuwa utai perkorokan kola rumahullah ta'ala. Wahuwa kama kola bahwa utai mengkuan perkara kang haki kama kala kala dawu sahabatul masaya yang benar ya seperti dia kebatul masaya mau faman mengkotai sahabat mulam yang ta'i kula medot sahabat atau maing tamak minal kholki saya makhluk lam yang dir mengkora kuasa sahabat mengkora kuasa sahabat al khisbah ting asih khisbah amar ma'ruf nahi mungkar waman utai sahabat yang ta'i kemecer sahabat di antakuna in dalam yinto ono kulubun nasi apa pira-pira atini menuso alaihi ing atase man iku thayyibatan iku bagus wal sinatuhum lan ana boro-boro lisane nas bisa naik lan ngelem aling aseman iku mutlakotan iku diucapno sapane wong sing kepengin sing kemecer atine manusa padha bagus padha seneng maksudnya bagus padha seneng marang orang tadi dan kemecer lisane manusa ngelem marang dia lisane manusa diucapno kelawan ngelem dia mutlakatan ngeducapno maka nek wong iku tamak koyo ngono lam tata yasar mengko ora dadi gampang lawu kediman al-kisbatu apa kisbah amar ma'ruf nahi mungkar sulit dilakukan oleh man qala dawu sapa kabul akhbar Abu Muslim marang ke Abu Muslim al-Khawlani kaifa iwale koyo apa manzilatuka utawi kedudukan sira bena komika ing dalam antaraning kaum sira bagaimana kedudukan sampean di tengah-tengah kaummu qala dawu Abu Muslim Hasanatun iku bagus. Qala dawu sapa kabul akbar. Inna Taurata sunni kitab Taurat aku iku dawu apa kitab Taurat inna rajula sunni wong lanang. Ida amara iku nalikane perintah sapa rajul bil ma'ruf iklan bagus ana ala nyekel sapa rajul al munkar isa mungkar. Saat mongko Allah manzilatu apa kedudukane pire. Inna rajula sunni wong lanang ida amara iku nalikane perintah sapa rajul bil ma'ruf iklan bagus ana ala nyekel sapa rajul wana halnya kasabar rojul mungkar isai mungkar saat mengko Allah pemasih kedudukannya rojul indah kaumi indah lansaninya kaumi rojul kitab Taurat dawe ngene uang iku naik amar ma'ruf naik mungkar mesti kedudukannya uang mau elek di tengah-tengah kaumi nanti soalnya kaumi ora seneng fakolah mengko dawe sopa abu muslimin kia abu muslim sodakot temen oh Taurat apa kitab Taurat oh bener kitab Taurat Pakaza bulan goroh Abu Muslimin sabo apa aku Muslim. Wes walaya waya dulu lanutuna ala wujubi rifki. Engatase wajib lunak atau lembut atau ramah tamah ini dalam amar ma'ruf supaya lunak atau ramah tamah. Nah ini nutuno marang wajib rifki lunak atau ramah tamah. Apa sing nuduhna ma perkara isa dalah kang arep dalih iklan ma al makmunu. Sapa? Raja makmun iz wa ala idal waqtune paring mau izahu ing makmun wa izun sapa wong kang paring mau izah. Wa anafalan keras sapa wa idlah marang makmun fil qawli ing dalam pengucap, pengucape. Keras. Wa id ini kepada makmun. Faqala mengko dawuh sapa makmun ya rajule wong lanang. Orfuk luna siro atau lembuto siro orfuk lembuto siro atau luna siro keras-keras ngono lah fakot bahasa mongko teman-teman utus sapa Allah Gusti Allah mani wong huwa kang teman khairun iku bagus ningkati imbang siro diutus Allah taala ngutus marang wong sing bagus tinimbang kowe ilaman marang wong huwa kang teman syarun iku luwe ala mini tinimbang insun wa amarahu ngono ya birifki wa amarahu lan perintah sapa Allah hu ing man huwa khairul mingka
birifki kelawan lunak atau kelawan ramah tamah. Wa amal perintah sallallahu ingman huwa khairun minka birifki kelawan lunak atau kelawan ramah tamah. Faqala mengkodawu sallallahu ta'ala faqula lahu qawlan layina la'allahu yatazakkaru au yakhsha. Jadi Allah mutus marang wong sing luwih bagus tinimbang kowe. Lah diutus marang wong sing luwih elek tinimbang aku. Dan Allah perintah kepada orang wong sing diutus mau untuk lunak. Faqala mengkodawu sallallahu Allah faqula mangkung ucapa sira loro Musa lan Harun. Lahu ngucapa lahu marang Fir'aun. Kaulan klan pengucap lainan kang lemes. Kowe ngucap marang Fir'aun kanthi pengucap sing lemes la ala menawa Fir'aun ya tazakkar ku tobo. Itu terus sawu Fir'aun au ya syau ta wati sawu Fir'aun. Wis. Mulane fal yakun mongko becik ana apa iki tidakul mutasib apa manute wong kang amar ma'ruf nahi mungkar nganut firif ke ing dalem lunake utawa ing dalem ramah tamahe. Nganut. Nganut bil anbiya iklan pira-pira nabi pro nabi ku rifki dalam menjalankan tugasnya bil anbiya yang manut iklan pira-pira nabi sholawatullah wa pira-pira rahmatullah Allah iku aling ngasih anbiya bakat rawam kutun cerita sahabat Abu Umamah Imam Abu Umamah anak gulaman sedune syaban atan nabi anak gulaman sedune puno kawan syaban kang enom atai ketoko sahabat gulam syaban takwa an nabi yang kanya nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko matur sabu ulam ya nabi Allah ya nabi Allah ata azanu apa ta izin sira limarang ingsun fi zina ing dalam zina ya jalu izin zina ata azanu apa ta izin panjenengan limarang ingsun fi zina ing dalam zina fa saha mongko jerit sapa ana semenusa bi kelawan ulam terus manusa padha bengoki kepada ulam iku faqala mongko dawuh sapa an nabi kanya nabi sallam qaribu markna sira kabu ing ulam kondene kondene Koribu markna siro kabehu ing gulam utnu parko siro, siro gulam, rene, utnu parko siro Fadana mongko marak sobo gulam, terus marak ning kanjeng nabi, gulam, puno kawan sing nom Kata jelasa singgo lunggu sobo gulam, bene yati ing dalam ngarepe kanjeng nabi Fakolam kodau sobo nabi kanjeng nabi alaih sallam Atu khibuhu li umika opoto seneng siro hu ing zino li umika marang ibu siro anak mama ibumu di zino anak kowe seneng toh kiasno mama ibumu di zino kira-kira kowe seneng toh atau kibawa tuh seneng sama siro hu ing zino li umika marang ibu siro maksudnya ibumu di zino wong kira-kira kowe seneng toh fakola mongko ngucap sabu ulam lamboten ngiboten seneng ibu kulo di zino wong jalani muka-muka datik nona isun sabu gusti Allah fita kain tebusan panjenengan Fakola dawa kanjeng Nabi kadzalika nas. Kadzalika kaya dene la anasu te manusa. Iku la yuhibuna iku ora seneng sapa nas hu ing zina li umatim marang pira-pira ibune nas begitu juga manusa. Iku ora seneng kalau ibune dizina wong liya. Gak seneng. Wes, atuh ibu apa ta seneng sira hu ing zina li ibnatika marang anak wedok sira, anakmu wedok dizina wong, kowe seneng. Kala mat tur sapa ulam lamboten jalani ndate akan muga-muga ndate nang isun sapa Gusti Allah fitaka ing tebusan panjenengan kala dawuh kanjeng Nabi kadzalika idine la anasu te manusa la yuhibuna iku ora seneng sapa nasu ing zina ibanati marang pira-pira anak wadone nas itu juga manusa ora seneng nek anak wedok di zina wong liya atau ibu apa ta seneng sira hu ing zina li uktika marang sedulur wadon sira, dulurmu wedok dizina wong liya kowe seneng. Wa zadala nambahi sapa Ibnu Auf, Ibnu Auf. Kata zakara sing nutur sapa Kanjeng Nabi al amata ing bibik sangka bapak wal kholatalan khola bibik sangka ibu. Wa wa utawi sap gulaman sap iku. Wa wa te gulaman sap iku ya kulung tasab gulaman sap. Dadi bibikmu dizina wong kowe seneng. Jawab boten. Wawau te gulaman sab kaya kula ngucap sa gulaman sab fi kula wakti dalam sabar sama suci lang ucap la boten jalani mukum kau dates akan yang insun sepuluh kusya Allah fida ka ing tebusan panjenengan wawau te kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kaya kula doa kanjeng nabi kadali kaya tini la anasu te manusia layuk ibuna ora seneng sopan nasu ing zino wakala
Wa qala jami'an fi hadisi ma'an ibnu Auf war rawi al-akhir. Wa qala lan dawu sapa ibnu Auf lan rawi kang meneh jami'an kalis kabehane fi hadisi ma'an dalam hadisi ibnu Auf lan rawi al-akhir. Fi hadisi ma'an hadisi ibnu Auf lan rawi al-akhir ane ngarune isun lawan rujuke qala fi hadisi ma ibnu Auf ing Imam ibnu Auf rawi lan rawi al-akhir kang meneh. Fawadu amu kenyaleno sabo Rasulullah SAW. Ya dawu nyaleno ing astane Rasulullah ala sodinga sidadani gulam syab. Ala sodinga sidadani gulam syab. Wa qala lan dawu kanjeng Nabi Rasulullah dawu Allahumma tohir qalbahu wa fir zambahu wa khasin farjahu. Itu makna ngono. Allahumma da Allah tohir mungkin nyucana panjenengan qalbahu ing atine gulam syab. Wa firan mungkin ngepura panjenengan zambahu ing tusane gulam syab. Wa khasin angrasa panjenengan. Wa fil ngapura panjenengan tawa itu sane gulam syab wa hasan ngerasa rasa panjenengan farjo ing farjine gulam syab para ditungano ngono falam yakun mengkora ana apa syana suci iki abgha do ilaihi minhu abgha do iku lu bendokno ilai marang gulam syab falam yakun mengkora ana apa syana suci iki abgha do iku lu bendokno ilai marang gulam syab minu di bang zino kire ora ana barang sing paling dibendoni dening gulam syab ngungkuli zino paling bendu marang zino di yakni ngersano sapa rawi minazina sangin zina ucuk minum minazina sangin zina wis kan Nabi oleh amar ma'ruf nahi mungkar secara rifqi lunak ramah tamah wakil ala tucapna al-Fudail marang ke Fudail bin Iyad rahimahullah apa sih tucapna ina Sufyan astuni ke Sufyan bin Uyayna iku kopila iku nompo sapa Sufyan Jawa Ija Sultan yang biru-biru apa paringi rojo ya Sofyan kerso nampu apa paringi rojo Fakola mengkodawa sopal Fudel ke Fudel Ma'akhoda minum ila dunah hakihi Ma'akhoda orang ngalap sopo Sofyan minhum sangko salatin ila dunah hakihi kejobo sak ngisore hae Sofyan jadi Sofyan itu naik ngalap paringi rojo hanya sak ngisore hae. Dadi hae iku 100 ya sing tampa ora sampe 100. Memang khoda iku al-Fudailu uteke Fudail iku mah khoda iku orang ngalap. Sopo ke Fudail? Pileh pileh ni. Fakola mung kedawuh sapa al-Fudail ke Fudail. Dawuh pi mah khoda orang ngalap sapa ke Sufyan? Mah khoda orang ngalap sapa ke Sufyan? Ke Sufyan orang ngalap minum sing salatin ila duna hake kecoh sak ngisore hae Kiai Sufyan. Kecoh sak ngisore hae ke Sufyan. Kalau sudah dijawab, mana semua kola. Kari-kari persepen, sopo mengkono-mengkono ke Fudel, persepen saya ke Fudel bi kelawan Sofyan terus ketemu terus omongan empat mata. Semua kola kari-kari persepen sopo mengkono-mengkono ye Fudel bi kelawan Sofyan. Wah jalulan mangkalah. Sopo mengkono-mengkono ke Fudel huing Sofyan wawa bakalan ngolo-ngolo sopo mengkono-mengkono Fudel huing Sofyan terus ketemu tatap muka empat mata terus dielek-elek Fakola mengkodawa sopo Sofyan ke Sofyan ya Abu Ali Abu Ali ilam nakun minas sholihin fa inala nukibu sholihin ilam nakun lamun ora ana sapa kita minas sholihin iki sing asane boro-boro sing saleh nek kita ora sholihin fa inna maka sene kita iku lan kibu kita seneng kita as-sholihin iki boro-boro saleh nek kita ora sholihin ya kita iki seneng kepada sholihin iki dadi oleh nahi mungkar iku kanthi dhewean iku yang ngarepe wong akeh ora terus tolok ngono ndek memalukan kepada fa'il mungkar. Wa qala dawu sapa Muhammad bin Salamah, inna silata sini Pak Selah bin Asyam. Marai kuliwatan aing ase Pak Selah rajul sepuh lanang. Qad asbalakan teman-teman nglembrehna sapa rajul izara ing sarunge rajul. Fahamma mengko nejo ashabu sapa-sapa sahabate Pak Selah. Aya khudu ing to ngalap sapa ashab ku ing rajul bisidaten di alam kelawan keras. Tapi dicekal di lawan keras iki soalé nglembrehna sarung kan ndak boleh. Pakola mengkodawa sapa selah dauni ninggalo sira kafe ning ingsun
ana uta ingsun afi ku nyukupi ingsun komisur kabeh wis njarno aku tak nyukupi kamu tentang rajul sing lentena sarunge. Pakola mongko dawuh sapa Pak Sela. Ya benaki anak lanang sedulur ingsun iku rajul tadi. Ya benaki anak lanang sedulur ingsun innalis dene kedue ingsun. Ilai kamaran sira kacatan kacatan apa kacat. Kang aku te kacat ning sampean. Kola ngucap sapa rajul wa mau te apa kacat tu kacat panjenengan ya ami paman ingsun. Apa kacate pan paman. Kola dawuh Pak Sela. Ini lho ibu seneng ingsun. Antar faa kola dawa sopa sila ibu seneng isun antar faa itu ngangkat siro min izarika yang setengah sangking sarung siro sarungmu angkat sidi ojok lembre ngono wakala mengkong ucap sopa rojul nam nge wakaromatan demi kemuliaan para faa mengangkat sopa rojul izaro isangi rojul wakala mengkong dawa sopa sila liasabi marampir prosopati pak sila. Lau akhir tumu, lamun alap sirokabu yang rojul disidatin kelan keras. Nek kowe mengalap rojul dengan keras. Wakat koroja minal masjidi ba'dal maghrib yurti masjidahu. Iya bang, laku olang dia. Disidatin kelan keras, laku olang mesti ngucap sopa rojul. Lah, ngucap lah, wala karomata. Mesti ngucap lah, moh. Saru saku dewe kok, larang moh, dilimbre moh. Mesti wala geledi, larang. Laku alam itu ngucap sopor rojul lah ngucap lah urah wala karomatan anoran kemuliaan iku mojo wasyata malam misai sopor rojul wasyata malam misai sopor rojul kumisir kabe boleh dengan cara keras oleh nahi mungkar wakala dawsa Muhammad bin Zakaria ke Muhammad bin Zakaria al-Gilabi dawsa itu naksana isun Abdullah bin Muhammad yang Pak Abdullah bin Muhammad bin Aisyah layalatan yang dalam dalus wiji jalan memetu sama Abdullah minal masjid dimetu sama masjid badal maghrib yang dalam sahabat ini sholat maghrib yul itu kali ngarep nasab Abdullah masjid lewe ngomai Abdullah bimuleh masjid lewe ngomai Abdullah barang metu nongko masjid api muleh wa izan tumadhan fitoriki gue yang dalam jalani Abdullah ulamun utai bucan nom mingkules yang saing wong kures saing kaum kures sakro nukam mendem dadi ana canom mendem sing canom iki sangko kaum kures. Wakat kobalo lan teman-teman nangkep utawa gegem utawa nangkep sapa ulang ala imraate ning ngatasé wong wedok nyekeli wong wedok. Ulang sing mendem. Fajazaba mengko narik sapa ulang. Ha ing kono-kono imraah. Fajazaba mengko narik sapa ulang. Ha ing imraah. Fastaghatha mengko njaluk tulung sapa imraah. Pas sama amuku kumpul sopo anas menungso podo kumpul ya tribuna kali podo mukuli sopo nas tuh ingulang sopo podo teko kumpul nangkap gulang dipukuli ya tribuna kali mukuli sopo nas tuh ingulang barang ono panadoro mengko ningali irai marang gulang sopo ibnu Aisyah itu pak Pak Abdullah sopo ibnu Aisyah sopo ibnu Aisyah itu Pak Abdullah Faromau Fana dzal meningali ilai marang gulang sabun Aisyah sabwa ibnu Aisyah itu Abdullah bin Muhammad bin Aisyah. Farofa mau kenal sabwa ibnu Aisyah duen gulang. Fakola mau dawo sabwa ibnu Aisyah di nasi marang musuh. Tanahku nyingkiro surah kafe an ibni aki saya anak istri isun. Mire an ibni aki saya anak istri isun. Semua kola kari-kari dawuh sapa ibnu Aisyah. Ila ya maring ingsun ya benaki iki anake sedulur ingsun ae mlaku. Cuma kula kari-kari dawuh sapa ibnu Aisyah, ila ya ya benaki, ila ya maring ingsun ae mlaku ya benaki anak-anak sedulur ingsun. Fastaya monggo isin alulamu sapa canom sing mendem mau sing ngores. Fastaya monggo isin sapa alulamu canom faja monggo teko. Sapa ibnu Aisyah ilaahi marang gulang. Fadumma mongko ngerangkul sapa ibnu Aisyah hu'e gulang ila nafsi dirangkul ila nafsi marang awa ibnu Aisyah. Fadumma mongko ngerangkul sapa ibnu Aisyah hu'e gulang ila nafsi marang awa
Ibnu Aisyah. Cuma kalau kali dawuh sapa Ibnu Aisyah lalu marang ulang indi nerusa sira mai serta isun ae melaku. Ane laku kersira terus ae melaku indi nerusa sira mai serta isun. Pamadha mungkin terus sapa ulang mau serta Ibnu Aisyah. Kata sora sehingga dadi sapa ulang kata sora sehingga dadi sapa ulang ila manjilihi kumarang omae Ibnu Aisyah. Fa'at kolam mengkomanjing no sapa Ibnu Aisyah hu ing ulam adara tipanjunai omah tersilbun ing omah. Fa'kola liba digilmani wa qala lan dawu sapa Ibnu Aisyah liba digilmani maras setengah pira-pira puno kawane Ibnu Aisyah bayatu indaka bayatu nginep no siro hu ingki hulam indaka indalem saning siro ejak nginep ningkone kamarmu bayat nginep no siro hu ing hulam indaka indalem saning siro. Faida fakoh mengkonalikane wis waras sabo gulam misak risai mendemi gulam. Faalim mengkawiro sirohu ing gulam. Bima klan perkoro. Karena kang ono koma minu itu saya gulam. Wis waras sabo mendemi kandani apa yang dilakukan oleh dia. Faalim mengkawiro sirohu ing gulam. Bima klan perkoro karena kang ono koma minu itu saya gulam. Olah tadakhu lana jauh ninggal siro ing gulam. Yan sorifu ali bali sabo gulam. Ajak biarkan dia bali. Kata taat ini singkat teko sirone isun bikam gulam. Wala falamma fakom kesemasane waras sawa gulam. Soko mendemi ku. Zakaro lahu. Zakaro mongkon utur. Sopo batu gilmani. Lahu marang gulam. Ma imperkoro jarok anu makopo ma. Apa yang terjadi ya ikurupani. Nyekel-nyekel mau widok mau. Iku diterang no. Zakaro mongkon utur sapa tu bilmani ila marang ulama ing perkara jar kalu mako apa makrasah ya mongko isin sapa ulam minu sangko majaro wa bakalan nangis sapa ulam wa hamalan aja sapa ulam bil isrofi kelawan mengo to bali bil isrofi kelawan mengo to kelawan bali sapa pengin mulai mengo mai faqala mongko ngucap sapa ulamu sapa ulam an qad amara anta tiahu. Fakola muta sabal gulamu sabo gulam. Gulam iya rupanya batu gilmanihi. Sabal gulamu sabo nongkawan maksudnya batu gilmanihi. Mucap kot amal teman-teman perintah sabo Ibnu Aisyah. Anta tiah yang tata kosiro hueng. Ibnu Aisyah, Pak Ibnu Aisyah perintah supaya sampean sowan ning Ibnu Aisyah. Anta tiah yang tata kosiro hueng Ibnu Aisyah. Wala fa'at kholahu mongko manjingno sapa ba'du ilmanihi hu ing gulam ali ngatase Ibnu Aisyah terus dipanjenengane ngomae Ibnu Aisyah gulam tadi dening ba'du ilmanihi fa'at kholahu mongko manjingno sapa ba'du ilmanihi hu ing gulam ali ngatase Ibnu Aisyah faqala mongko dawuh sapa Ibnu Aisyah lahu marang gulam amastahyaita apa to ora isin sira li nafsika marang awak sira ama istahyata apa to ora isin sira li syarafika marang mulya sira ama taro apa to ora ngawuri sira man waladaka man utai sapa iku walada iku nglairna sapa man kae sira pokoke ora ngawuri sapa sing nglairna awakmu pokoke termasuk keturunan kures mulya fataki mangko wedi sira Allah Allah wan zalan amma antafi wan za'lan jabuta siro amma sing perkara anta kang te siro fi ing dalem kowe di mana Allah jabutan nglerenono kowe marang perkara sing mau lakoni selama iki fa baka mongko nangis sapa ulama sapa ulam munakisan kali dilu no rasa ing sirai ulam sumara bakar kari ngangkat sapa ulam rasa ing sirai ulam wa qala lan ngucap sapa ulam apa orang ucap sebuah ulam ahad tu janji isun Allah yang Allah Ta'ala ahdan kawan janji yes aluni kang bakal takon sebuah Allah ni isun anhu sangka ahdan yaumal kiamat yang dalam dina kiamat aku janji marang Allah kanti janji sing Allah bakal takon aku tentang janji mau bisa dina kiamat janji biye anis dunia isun lau diwala bali isun lishir bin abid
marang ngombe badhek. Wala isya'e lan ora bali marang siji-siji mimas sing perkara kudu kang ana sapa ingsun ing griku ing dalem. Wa ana utahe senta ibun tobat wis janji aku ora bakal baleni ngombe badhek. Anakku ora bakal baleni nglakoni perkara sing selama kita lakoni, aku wis tobat. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Aisyah udnu marqasira mini waraisun faqabala mongko ngambung sapa Ibnu Aisyah rasau ing sirai gulam gulam sing wis tobat iki rasau ing sirai gulam faqala lan dawuh sapa Ibnu Aisyah asanta gawe bagus sira ya bunaya anak-anak cilik sune sampe api cung asanta gawe bagus sira ya bunaya anak-anak cilik sune. Fakana mengkona sopal gulamu sopal gulam kuno kawan sehingga sali mendemau pada zalika yang dalam sabadani mengkono-mengkono kola ahadullah ahdan yasaluni anu yamal kiamah anila autu ila akhiri iku yalzamuhu iku netepi sopal gulam hu Ibnu Aisyah terus jadi santri nyantri ini kone Ibnu Aisyah yalzamuhu netepi sopal gulam hu Ibnu Aisyah wayak tubu anhu al hadis wayak tubu lan nulis sawo gulam anhu sangka Ibnu Aisyah al hadis yang hadis terus ngaji hadis jadi dari santri ngaji hadis wayak tubu lan nulis sawo gulam anhu sangka Ibnu Aisyah al hadis yang hadis wakana zalikalan ono bo zalika mungkon mungkono yalzamuhu wayak tubu anul hadis iku nyantri ning gulam sing asale nakal terus nyantri ning kene Ibnu Aisyah dan belajar hadis dari Ibnu Aisyah iku bi barokati rifqihi kelawan barokah lunae utawa lemah ramah tamai lunae utawa ramah tamai Ibnu Aisyah wa kana dzalika yalzamu itu barokati iku barokati rifqihi kelawan barokah lunae utawa ramah tamai Ibnu Aisyah cuma kala kare-kare dawuh sapa Ibnu Aisyah kali dawuh sapa Ibnu Aisyah inna nasastune manusa ya amuru naik perintah sapa nas bil ma'ruf kan bagus wa inna lan nyekel sapa nas ing mungkar cai mungkar wa yakunu lan ana ma'ruf ku mau bagus nas iku mungkar dadi mungkar dadi manusa padha amar ma'ruf naik mungkar dan ma'rufnya nas tadi dadi mungkar ya soalé ora lunak ora ramah oleh naik mungkar mungkar dari mungkar mulani fa'alikum mungkar untuk mungkar siroka wibirifki lawan luna untuk kalian ramah tamah wes supaya luna untuk ramah tamah fi jami umri kemintan sekabani biro-biro perkara siroka teh tanah luna naik wik film rifki tanah luna mengkomar kuali siroka wibirifki lawan rifki maim perkara tatulufuna kan ubri siroka teh wa'anil fatih sengki fatah bin syikrif kuala dosa fatah ta'ala ko ganduli sapa rajul mula nabi ngelaten kan wadon ana rajul ganduli wong wedo wa ta'arado lan ngarufi ru sapa rajul lah marang imroah wa biati lan kelantangane rajul sikin te peso ati go peso rajul ganduli wong wedo ngarufi ru marang wong wedo layatun ora marang minu marang rajul ahatun sapa wong suci ila para kejaba natoni sapa rajul ku yang angkat tangga ana wong marek mesti dicatoni dening rajul kaya den ora marek minum marang rajul angkatan sawon siji ila karo kejawenatoni sapa rajul wing angkat wa kala ana sapa rajul wong lanang lanang sing nyekel peso mau syadidal badani iku wong kang kuat awake fa baina mangka dalam siji waktu ana sote manusa kadzalika kaya dene mau layatun minu angkatan ila karo manusa keadaan yang ngono iku angger ora sing marep mesti ditatoni dening rajul wal maratu teng wedok tasihu iku jerit-jerit samarah fi yadiya ing dalem tangane rajul wedok jerit-jerit ing tangane rajul itu madan maro liwatan sawi bisurun ke bisur bin al kharas fadana mengko marek sawi ke bisur minhu marang rajul wa hakka lan gepuk-gepuk sapa fisher kafau wahaka kafu katifuhu ya wahaka katifuhu bi katifi rajul wahaka lan demekno lan nyenggolno wahaka lan nyenggol wahaka lan nyenggol apa katifu walikate fisher bi katifi rajul kan walikate wong lanang terus walikate ke fisher nyenggol di tem
Maksudnya ngukur ya, nyinggol ning walikate rajul. Barang disenggol walikate rajul dengan walikate kebisar, fa'aka mongko tiba. Fa'aka mongko tiba rajul sepung lanang al-alti ngasih bumi. Wa masyala melaku sawbisrun kebisar. Fadana mongko podo marak sawbenas minar rajuli marang wong lanang sing wis tiba ini. Bahwa kali utai rajul ya tara syaku drodusan ya tara sawi drodusan sama rajul arapan apa nih keringetnya ngasih lengkang akeh metu keringetnya temen rajul yang tiba mau adalah awake gede kuat. Bahwa kali utai rajul ya tara drodusan sama rajul arapan apa nih keringetnya ngasih lengkang akeh wa mazat lan liwat almaratu sawang adon ikhaliha marang tingkai marat terus ngwetos ini sekal mares meneruskan perjalanan. Fasalum katakan sewenas hueng rojul mau teh apa kalau kau tinggal si Robi keadaanmu kok tiba disenggol kok tiba mau teh apa kalau kau tinggal si Robi kau lama kau mengucap sebuah rojul mengucap sebuah rojul ma'adri orang ngerti ingso aku orang ngerti tapi walakin tetapi ini hakani syekhun nyenggol nih ingso syekhun sebuah orang tua tapi aku disenggol orang tua wakau lalang mucah sahabat syekhun lima rengsun inna Allah sunni Allah azza wa jaliku nadirin kumirsani ilaika marang siro wa ilama alam marang perkara ta'amal kang lakoni siro barang aku disinggol syekh wong tua dan berkata ngono fadu ufad mongko apes fadu ufad mongko apes likolihi korona pengucapi syekh apa sing apes kodama ya apa delamaan loro insun terus delamaan aku loro jadi apes berarti ibu akhirnya aku kodama ya apa delamaan loro insun wahab tulan wedi ingsun bu ing syekh wahib tu lan wedi ingsun wahib tu ya wahib tu lan wedi ingsun hebatan kan wedi syadid dan gampang kan wala atilan orang ngerti ingsun man iku sapa dalika rajulu utai mengkono wong lanang iku syekh kan man iku sapa dalika rajulu utai mengkono wong lanang wong lanang sing nyenggol aku kurang ngerti sapa ya pakalu mengucap sapa nas lahu marang rajul mucap iras marajul rajul sing tiba mau lho marajul rajul sing tiba huwa utawi zalika rajul huwa utawi zalika rajul utawa syekh utawi zalika rajul iku bisa ning kaya bisa bin akhas faqala mongko ngucap sapa rajul rajul sing tiba tadi faqala ngucap sapa rajul rajul sing tiba sawata du wa sawata kaifa yanzuru ilayya badal yaum wa sawata du elek ingsun doh izin ingsun wa saata doh Allah ingsun kaya kali kaya apa yang dulu mirsani sapa ki bisa lemah ingsun padahal yang main dalam sahabat ini gitu no iya doh isine yo iya kok iki aku nek ketemu ya bisa sabar iki wes wa khamalan loro kalau Allah taala wa khamalan loro panas sapa rajul wong lanang wa jalan sing tiba tadi miyami sing dinane rajul wa matalan mati sapa rajul ya masabi ing dalam dino kaping 7 terus loro pitung dino mati. Fakadha kanat adatu alidin. Fakadha mengkaitini mengkono-mengkono pengadatan. Pengadatane mau. Pengadatane ulama salaf itu. Kanat ono apa adatu alidin apa pengadatane ali aku mau filih sebatu indah lukisbah. Itu mengatakan di dalam misalku bersikap rifku lemah lembut bahkan kau itu ini pengatakan aku rifku karena tuan abu datali tina mengatakan ali aku fis batin dalam fisbah amar ma'ruf nahi munkar bakal nakal na teman-teman nukil sabuk itu via asaron via yang dalam kemungkinan ada tu alitin asaron pura-pura dawo asar wafan pura-pura khatis fi babil bunyi yang dalam tak nukilin dalam bab kamu tidak nubentu fila krono Allah walau filan senang fila krono Allah mingkita biati sebab sang kita kamu tidak nubiru pro tata keramani ke kancah walau nutawi lu mengkoran jawab nasabah kita pilih adati kelawan balik ini bes fadha tamamun nadur fadha mengkau taiki pembahasan itu tamamun nadur itu kesempurnaan ini pembahasan fi darajat al-hisbah yang dalam pilih pro darajat al-hisbah abar marum nemu karo ada pilihan berbuat atau orang nak hisbah. Wallahu ta'ala ikal muafiku itu datang paring taufik kau mikan lumane Allah.
walhamdulillah puji lillahi karena Allah ala jami'i amihi karena sekabehane pira-pira nikmate Allah. Albab salis utawi bab kan nomor 3. Fil mungkarati iku ing dalam pira-pira kemungkaran al ma'lufati. Kang di kulinakno fil adate ing dalam pira-pira kemadatan. Panusiru mongko isyarah sapa kita. Ila jumalin marang pira-pira jumlah minah saking mungkarat al ma'lufa. Kemungkaran sing dikulinakno di dalam kemadatan. Ila jumalin marang pira-pira jumlah minah saking mungkarat al ma'lufa. Yes. Lius tadalla terapun tialap dalil apa biha jumalin. Apa biha lisa tadalla terapun dalil apa biha jumalin. Alam jalinga sepira-pira perkara kamadani jumalin. Idlamat maha krono ranunggon kemecari kemajun. Fi khasiya in dalam ngringkes mungkarot al ma'lufah. Pasti sayang amri ngatok-ngatok no mungkarot al ma'lufah. Berkebangat akai mungkar ma'lufah fil adat. Maka kita memberi isyarat dengan beberapa jumlah dari mungkar ma'lufah tadi agar beberapa jumlah ini bisa dialap dalil untuk perkara-perkara yang ada ini jumalin. Famin zalika maka itu setengah sangking jumalin minda. Famin zalika maka setengah sangking jumalin mi'am pira-pira jumlah dari mungkar ma'lufah. Mungkaratul masajid itu utai pira-pira kemungkarannya pira-pira masjid yaitu kemungkaran sini masjid. Mungkaratul masajid utai pira-pira kemungkarannya pira-pira masjid pasti kemungkaran sini masjid. Ila ngerti ya siro anal mungkaroti yang saat ini pira-pira kemungkaran ikut angkasimu iku bagi awal mungkarot ila makruhatin kebagi marang kang di makrono wa ila makruhatin kang di haramno jadi mungkaroti kona si makruh kona si haram faidha pulna mengkonalikan yang ngucap sabuk kita haza mungkarun makruhun ngucap haza utaiki iku mungkarun kemungkaran makruhun kang makruh naik kita berkata ngono fa'ala mengerti ya siro anal man'a ing sak temene nyegah minu sangka mungkar makruh iku musahabun iku di sunat. No, jadi kalau kita berkata iki kemungkaran adalah mungkar yang makruh, maka ketahui bahwa melarang mungkar si makruh mau hukume sunat. Wasukutu te meneng alihi ngasih mungkar makruh iku makruh iku makruh. Menengae membiarkan makruh. Walaisalan ora ana besukut, ora ana iku fi haram, walaisalan ora ana besukut fi haram bukan haram. Illa idza lam ya'lam kecuali nalikane ora ngawruhi kejaba nalikane ora ngaweri sapa alfa'il sing agawe kemungkaran mau ora ngaweri annahu istune mungkari kemakruh makruh nek panci wong sing lakoni mungkar dirangetne iku mungkar kaya wajib mungko wajib iku apa nutur mungkar lahu marang fa'il mergo li anal karohata hukmun fi syar'i karena istune makruh hukumane hukum syar'i dalam cara karena makruh iku hukum sing ning syarak ya jibukan wajib tabli wa nyampe no hukum ilaman marang wong lair bukan orang ngawri sapa manhu ing hukum wa idza qulna wis wa idza qulna kan ngucap sapa kita mungkarun mahdzur ai hadza mungkar mahdzur utai iku mungkarun kemungkar mahdzur kang di larang aqulna utang ngucap sapa kita mungkarun ai hadza mungkarun utai iki iku mungkar kemungkaran mutlaqan oleh ngucap hadza mungkar mutlaqan mutlaq maka maksudnya Fanur itu mengharapno kita pikiran mungkar. Kita ngharapno al-mahdura engkang diharamno atau dilarang. Mungkar sing dilarang. Nah itu dilarang. Waya kulan ono pasuk itu meneng alingnya si mungkar. Mungkar si mahdur tadi. Mal kudra disertani kuoso. Kuoso untuk izalatul mungkar. Mungka ono pemeneng mahdurin ya dilarang. Famimma yusyahatu. Mungka yusnga si merkoro yusyahatu kan diseksani apu maka senengkan akeh. Fil masajidin dalam pira-pira masjid termasuk perkara atau kemungkaran yang disekseni atau dilihat banyak sekali terjadi di masjid isa atu sholati utawi ngelai sholat wong sholat kanti ora bener isa atu sholati utawi ngelai sholat oleh ngelai sholat bitar kita maniatik lanikal na tumak ninah fir ruku'i tumak ninah dalam ruku wa sujud dalam sujud wawa utawi bitar kutumak ninah iku mung karun iku mungkar muktilun mungkar perkara kang mungkar muktilun kang batal salat di barang salat oleh batal salat binasil hadisi bahwa utai tarku tumaina fi ruku sujud iku mungkar mungkar muktilun kang batal salat di barang salat binasil hadisi kelawan dalil nasih hadis ya fa yaji mung wajib ana ya pung larang anu sangka mengkono mengkono mungkar mungkar si muktilun di salat mau illa indal khamri wajib dilarang mungkar si batal salat illa indal khamri kejaba ing dalam mungguwe wong kang mazhab Hanafi ala dikaya tak itu kan nekotno apa sapa Hanafi nekotno ana zalika isa temene
tarkutu manina fi ruku'a sujud layam naik ora nyegah apa dalik sekata salat ing sae salat idla apa iku yang fau annahyu idla yang fau kron ora manfaat ya apa ne yo penglarang mau setane hanafi ala dia tak itu anak dari kalau mina usia atas sholat. Waman roa musian fi salati fasa kata bahwa syariku. Waman utai saban yang roa ingau risa waman musian ing masing gaya olong fi salati in dalam salati musik. Fasa kata mau kemenang saban roa alihi yang atasi. Musik fi salati bahwa mangkau teman man roa yu syariku wakanya kutani musik. Hakaza alih kaya mungkin iki man roa musian fi salati fasa kata alih bahwa syariku waradatu muka bikrana gaza ala terobot dawa atas dawar wusang jindu sang ulam asalam wafil khobelan iku itu nang hati semua utai perkara yadul kanu tu nombor maali ngasih fawa syarikuhu itu waradatu kanu tu muka fil ghibati yang dalam masalah ngerasa nih apa sih itu muka anal mustami apa hati saat temani mustami masih ngurungono ngurungono ngerasa nih ku syarikun masih nyekutoni alko ilai masih ngucam-ngucam ngerasa nih wakadhalika kullu ma yang tahu bisa atas sholat maka dari kalian kaya jenis mengkono-mengkono tarkutumani nafiruku wa sujud kulu mautis kabani perkara maka dari jenis tarkutumani nafiruku wa sujud kulu mautis kabani perkara yata wakanya cat nombong mah fisik hati sholati yang dalam sayi sholat min najasatin bayani najis ala sabi ngasih dodote musalli layaro kang orang ngawri sapa musalli haing najasa au in kirafin utawa mengo sang kiblati sang kiblat oleh mengo sang kiblat si musali mau bisa babi dulamin kelas sebab peteng au amal tau sebab picek musali ini picek utawa panggunaan ini peteng ya fakulu dalika mongkau teska bihani kulumaya dahu bisa hati sholat perkara sing nyacat nomor saya sholat iku tajib iku wajib al khisbatu apa amar ma'ruf nahi mungkar fihi ing dalem fihi ing dalem kulu dalik fakulu dalika mongkau teska bihani kulumaya dahu bisa hati sholat iku tajib wajib al khisbatu apa khisbah amar ma'ruf nahi mungkar fihi ing dalem kulu dalik wa minha kiro'atul Qur'an.